Kan begawan ing Dedara Penyu. Waduh sinuwun. Lugunipun boten tegel mentolang dening kula badhe matur wonten ngarsa paduka. Namung kemawon bak menika paduka dah kuninga. Kabar apa sing bakal paringake kawan panjenengan ingsun. Kawuni ngono. Sayembara ing negara Ngangka sampun paripurna. Sampun rampung. Sedya kala jambu mangli. Sampun pecah saking aslanipun ingkang Rama Sang Begawan Wisrawa. Wekasanipun ingkang Rama medharaken kawruh sastra Jindra Hayuningrat pangurwating Deyu. Sampun kawedharaken dumateng calon garwa padukun Dewi Sukesi semendang datan kalpit. Lah sinuwun sak sampunipun kelampahan medhar kawruh sastra Jindra Hayuningrat pangurwating Deyu ingkang Rama Sang Begawan Wisrawa boten kersa mboyong calon garwa paduka pun Nini Dewi Sukesi. Para Sukesi dipun garwa piyambak kawan ingkang Rama Edyan. Kecomong kabar kinetrat supaya yasiripi cocok kang mari ngobangit macut padone mati ketok kocak mondar mandir hidup nyomangoto apa nambah bakdanang sinumat marang sagedeng murut dahana mangkat penting jagat manuk saling jajanan wong tua ora kena dipundi-pundi layak to layak aku bakal budal dhewe mring negara Ngangka dipendak dening Begawan Wisrawa. Tinemune jebul milik gendong lali. Jebule wong wis tuwa kaya dene Begawan Wisrawa. Ora iso meper hawa nafsu. Ngilangi dadane ratu ing Lokapala. Begawan Wisnungkara wonten dawuh Patih Panindra wonten diparingi kadhawuh sinuwun siagakna para wadyabala ing negara Lokapala nalika bruwi Batang Sayuta